Maruta Senopati ing Praja Majapahit. Yen ora kleru, Yah Pitaloka Citraresi. Kebo Maruta. Calon garwane Sinum Prabu Hayam. Pancen bener. Ora tak selaki Kebo Maruta. Iya kene kowe ngaglah ana sak tengahing dadalan. Pancen aku sakterane mapaki musuh. Nanging Kebo Maruta, barang saiki aku ngertian ketemu kelawan kowe. Ora maido. Kinto Majapahit duweni Kebo Maruta siji wae, ora bakal ndoyongke Praja Majapahit. Kondang ing Praja Majapahit bayangkarane negara Kebo Maruta salah sawijine. Pancen jenengmu kondang kaona ngebaki tawang. Iya. Jenengmu kaloko sungling antariksa ngebaki jagat. Wis padha ngerti. Yen kaya ngono tangkep jojo lantaran dewa ketengah. Dudu kuwi sing tak karepke Maruta. Pancen sadurunge ketemu kelawan kowe aku mung main dikit-dikit kepengin musuhan. Ning barang saiki ketemu jebul piyaine bagus. Pasuryane cemplorot amblele. Iya. Aku mongso kapiluyu Kebo Maruta. Iya Pitaloka Citraresi. Aku ora bakal kapiluyu kelawan tembung kang manis apa manak. Jalaran apa? Pasundan lan Majapahit pisatu bebuyutan. Nang ngertenono Kebo Maruta. Yen toke ing Majapahit mung dadi reh-rehan mung dadi kongkonan. Yen ana perang mesti maju dhisik nek ora mati mesti dipateni. Ning beda. Yen kowe gelem dadi bojoku, katresnanku, ning Pasundan Palenggahan pengayoman bakal tak wenehki kelawan kuwi dadi bojoku. Citraresi. Piye? Mongko sing tak ngerteni te calon garwane Sinum Prabu Hayam Wuruk. Ya kowe kene nebak rasa tresna marang aku, Citraresi. Apa ora krungu? Yen tanggung besambung tresna lan didhapan diwurungke. Maruta. Citraresi. Apa kena tak percos kabeh kandhang? Ya gini ora. Kuwi ning Majapahit nganti jambul waren mung dadi senopati. Rerean mung dikongkon. Beda. Yen kowe dadi garwaku ing Pasundan, jigang sila tumpang kowe ing Pasundan. Citraresi. Yen to tak pikir tak rasake bener apa sing dadi kandhang. Umpama aku sedhep amari kelu ana apane Sinum Prabu Hayam Wuruk mung dadi prajurit Bayangkara. Lah, Senopati perang bener mung Mas. dikongkon. Nanging beda. Yen to aku nampa tresnamu, kowe kelakon dadi garwaku, sawetune Pasundan kok paringi lan aku. Tak pasrahke kelawan kowe aku garwa Prameswari. Apa kowe tenang? Tenang. Yen koyo tak tampa tresnamu. Rangkulan apin menyang kowe tresna kelawan aku lan nampa marang katresnanku Kebo Maruta. Citraresi. Kanggo ngambil tekad. Bukti iki dadi satriya bali. Yen ora medang miring atimu. Rumokke apa sing dadi tembung? Aku bakal dadi satria balik. Bali wong Pasundan ngrubuhke ing negara Majapahit. Kuwi sing tak enteni Maruta. Satria balik. Kakang Kebo Maruta, gagak lawung lan pelan. Apa ora kleru nggonku nampa marang swaramu? Tak rungokke saka kaduan sampean kepengin dadi satriya balik merangi wong-wong ana ing Praja Majapahit. Iki satrane apa sing sampean karep? Pancen ora kleru apa sing dadi kandhang. Duk nalika semono aku pancen madheg Senopati perang ing Praja Majapahit. Neluki Pasundan. Nanging yen sliramu ngerti. Aku saiki dudu wong Majapahit. Nanging kapuraku dadi Senopati ing Pasundan. Kakang Kebo Maruta. Iya. Apa kowe ora kelingan? Rikala kowe madheg Senopati ana ing Majapahit. Saiki kowe wis tumeka ning Pasundan, lho malah kowe gampang temen kepilut kelawan wong wadon. Yai gagak lho. Iya, Yen tuh aku selawase ing Majapahit mung dadi Senopati perang. Nanging beda. Beda. Yen tuh aku mlabuhi wong ing Pasundan, kelakon duwe garwa sing ayu pindhane widodari. Kapura Pasundan sawut kuwi bakal dadi dhandhek kula Yai. Tinimbang meneh Majapahit
babar pisan jebul kaya mangkono sumpah prasapamu. Jejering satriya ning negara kudu bisa marang ngugemi marang dawuhing pangarsa. Ning tibake padha bareng sampean maju ana sak tengah Naranggono. Kabilut marang tembung manis kang manungara kang turane amalat. Iya, Pak. Nek sediamu kepengin balik tinggal perangi wong-wong ing Majapahit mong. Nanging perkara iki aja tak anggap rampung. Tak pradurke ngersa dalem Sang Prabu Hayamuruk. Ayo, Belum kowe tangkep Jojo lantaran biwa bau-bau diwolan mundur saka paharakan. Kebo Maruta. Iki kuwi tresnaku. Rungokke. Yen to tatune raga kena ditambani, nek yen tatune ati tak gawa temekane pati Maruta. Rasake, aja mlayu kowe. Maruta. Panjenengan tatu arang kraja kados menawi Aku tatu kegapan yai. Kang Bapak. Jaluk ngapura lan sliramu sakulono yai. Selaran aku wis sida ing katresnan yai. Lan meneh aku rambuku apa sing dadi antara sedulurku. Langgar lan lawuh. Aku wis kapilih kelawan tembung kang manis panukono. Tundone aku nemahi praloyo. Ya langgar lan lawuh. Kang Kepumah Kang Bumar. Kok menawa iki untuk kowe pakat. Aja nganti senopati prajurit ing Majapahit ulat marang lekasku. Aku jaluk pamit. Aku pijet. Tetap lewat jauh malam pasukan di Batang Sayu. Ayo. Pasukan. Yen pancen lancuring jagat, ayo tanding ngono aku. Gagal langgar papan kene. Apa mau? Gagal langgaran gagal. Perkoso pamrih ditayamu. Kelakon Kakang Kebumarul. Mati nemai praloyo. Mergo bebasan kae Kebo Maruta wong utang nyawa nyaure tetep nyawa. Apa ora kelingan? Kadangku ya Yai Cedrasena. Yen ngono padha karo aku. Yen kowe tansah kuwi marang sesantene ati, ora beda aku. Tak tagih pirene wong utang. Yen kowe ning papan kene temtoke aku Wis siap. Aja mlayu. Kowe dadi kebantaran ning Pasundan. Ayo, tak antar kiromo. Ayo
sabaring pangandika kula. Kowe bebarengan wong telu tekamu ana ing kene kaijo. Menane ono Ngaturaken ketiwasan Kakang Begal. Menawi ari kalenggahan menika Kakang Kepu Maruta gugur ing medan lomba. Maruta gugur. Maruta kapitaya balike lambang kejayaan sakat. Menika leres. Dalang kan Kaporo kadang kula gagak lawuh wedal sak menika kita pikut kalian prajurit wonten ing Pasundan. Rahayunipun kula saged slamet setengah pinanggih kalian panjenengan Kakang Begal. Duracara lan Weweka kudu digeluti. Kowe aja wedi kangelan. Mbah piye caramu? Kowe mbiyen nate tak welek. Manjing dusta ana ing pakunjaran Pasundan. Aku njaluk keluare gagak lawuh. Genti dapak mengko aku bakal sumusul ana ing tepis wiringing praja Pasundan. Kados mekaten pangestu panjenengan terus sampun kalampah. Kula saged keluar kadang kula gagak lawuh saged panjenengan Pasundan. Gonira tulung marang sedulurmu ora kadengangan dinging mewengi Pasundan. Rikala kula mitulung kaliyan sedulur kula menika mboten kabengan. Nanging sak mungkul kula tartamtu kathah marangipun prajurit ingkang sampun mboten dateng kula. Wis manggon ing mburiku yen Oh, ana Kak. Pasundan depan. Broto! Ujare ngakondo Mojopait utamane Gajah Mada pinangka ututaning jalma wiwit Bramwetan tumapak ning Brangkulon ya merga kowe kang ora kuwagat kowe pinangka cucuk lampah apus krama merga dara caramu yen dia ayu pitauka kok entuke Prabu Hayambu ya as bubat iki kanggo lebus marang Pasundan kowe kudu petong lan aku Sri Paduka Maharaja. Beresku yen wis tak wali. Gajah Mada ora bakal mundur sajangkah pancen. Krana kowe ratu keng miyur saka ing pitutur jalaran. Kowe nggugu marang kandhaning liyan. Kowe percaya marang prajurit Dharma Putra. Nek umpama kowe ora pitaya, ora ana kedaden kaya mangke. Nanging kabeh ora tak syukur. Jeneng gegayuhan keng sampurna kuwi kudu ngliwati panggoda lan panggen. Nanging kabeh tampa kanthi nelongso jalaran kuwi coba mungkin urip. Yen tetelo kowe lancuring jagat Sri Paduka Maharaja apa Gajah Mada keng tepani bumi ajine dhewe. kowe mung saged titah sawantah. Slakining Prabu
Prabu Siwa Buddha. Kuwi wae ora becus. Apa nek rusak pandhe galeng kuwi Gajah Mada. Aja mung tutup lir lahir. Rebang pusakamu. Marwa dadi kutane. Sing dadi atane. Aja. Ya terputi Sri Paduka Barat. Ayo, piye? Siap. Kok. Culiko kowe. Aja indali. Pitaloka Citra Resmi. Dia. Paman Gajah Mada. Ono. Sampun marem, sampun bangga menggalih panjenengan. Kowe aja ngluputke aku. Rono kridane wong tuamu dhewe. Keng dheweke gampang kena fitnah dening liya. Paman Gajah Mada. Citra Resmi. Cara wong batik pun katon ngengkrengane. Hmm. Sedaya kula reka daya panjenengan, Paman. Pancen ora tak Napa wonten Daupit maneteng ora-ora Buddha. Paman Gajah Mada sampun cetha bilih sedaya reka daya panjenengan. Lan malih Paman Gajah Mada. Sinetipun kang nyawang kawulanipun pating sulayah pating slingkrah pindha glagah kapidak ing gajah. Kula boten kuwawa nyawang kawula ing Pasundan. wis to sing wis. Sampun tupes Ora susah. kang tanpa Kuwi tak ucapake Citra Resmi. Putri kinanipun kula kisah Arep apa kowe? Rawukan. Citra Resmi. Yo wis nirahmu ninggalake marang pun Kang Mas Yaji. Pun Kang Mas Kresna Kawati Yaji. Paman nopo? Kula. Menapa panjenengan ingkang kados mekaten? Ingkang panjenengan pikajengaken, Pak. Mara sepuh kula seda. Calon garwa kula seda wonten ora-ora bubat. Wonten kedadian ingkang kados mekaten ingkang lepat panjenengan, Paman. Kepatihan sakmenika dipun obar kalian bupati saking Wengker. Lan malih Kamas Mada sakmenika mapan wonten medal Kalipura. Loh, Kelunet. Kanjeng Bupati Mungker. Nggih, Sang Prabu. Dosa menapa ingkang dipun sandang dening Paman Madya. Bilih kepatihan ing wedal sakmenika dipun obar miturut aturipun Nyai Ken Bebek. Leres pancen kepatihan kula bong jalaran kabrahangi nafsu awit katresnan panjenengan dipun pejahi dening Gajah Mada. Ngene iku jalaranipun. Ngantos kebranaing nafsu kepatihan lajeng kula jalaran ing jalanipun Gajah Mada. Perkawis sedanipun Citrasi nggih nuwun sewu. Mboten kok nami kula kumul lancang. Nggih awit Sesunda Dewi menika rumas kayuyun katresnan panjenengan. Paman. Perkawis pangobaran kathah prabeya ingkang ical. Namung panjenengan nyuwun pangapunten. Calon garwa kula pun Dyah Pitaloka ing wedal sakmenika pejah. Sampun wonten lintunipun
gampil kados mekaten. Kathah wanita lintunipun nggih menawi kula tresna. Menawi ingsun mboten tresna. Neng menawi anak kula menika Jenengan nggih wonten tresna. kula obrolan nafsu. Kula pasrahke dhateng panjenengan. Sampun dalam sewu. Nggih. Mbok ditampa. Mesake ana wanita layu nggah-nggahi marang sliramu nggih. Menapa Kanjeng Ibu sampun anggadhahi perjanjian kalih Pancen bener. Aku duweni janji karo Bupati Mekar kuwi. Kuwi bakal tak jogeke marang putrane nggih. Dados to. Awet menika perjanjian. Kula jenenge janji. menika sinten? Susunda Dewi. Susunda Dewi. Nggih. Lahir batin tresna kalih kula. Betul ketun. Aja gede karo Pak. Nah, nggih boten kok mau nyakanipun dipun gadang ing Anak kula tetep oleh praprawa sing. dipun keparngaken. Kan geger gagak wau gagak anyar Nggih langsung. kula samrap. Nggih, nggih. Ing wedal sak menika Susunda Dewi kula tampi pinangka dados garwa. Matur nuwun nggih. Wenjang kula badhe milih dinten ingkang sae saged dedhaopanipun kula kalihipun Susunda Dewi. Perkawis sedanipun calon garwa kula pun diah pitalokan transmi ing wedal sak menika mangke dipun kubur wonten ing Mojopahit. Kados makaten. Menika wonten ing ora-ora bubak. Perkawis menika ampun kelajengaken. Monggo sak kathahing kaluputan kapendheming bumining pangapura muga-muga saged nukulake wong karajan lan kasantosan. Amin. Amin. Negara Mojopahit ayon tentrem gemah limpah loh jinawi. Amin. Lumeber dumateng dusun Pesagi Kayen ingkang sampun ngrawuhake pagelaran sandiwara ketoprak siswa budaya sak sampunipun kaparing ora seger lan waras. Amin. Sehat wal afiat. Amin. Murah sandang lan pangan. Amin. Adoh ing bilahi, cedhak ing rejeki. Amin. Rahayu.